Naruto Pawana Bana Margana ay wong ling ngundang wiwit mau kok teko Yahmene kula wonten wingking dipun padosi mboten ketemu mula nek setan kuwi dununge bareng karo buta-buta aja nganti kok setan barenge karo Duryudana ki ora ana critane nggih nek sing mburi setan iki sing arep apa ya setan kula seneng setan ning kula belis lah sing mburine kae kok setan nganggo kacamata nami kula setan pendek mila kula wujudipun namung pendek oh iya kowe setan pendek nggih kok kowe dadi setan kula rumiyin gesangipun menika gampil nggenipun murka mutungan mila kula pejah kok mboten saged nyuwarga ning malah kula dadi kancane setan oh ya ora dadi apa setan pendek belis tuyung kenthing mungil lan kabeh wae inggih kula wonten dawuh kula wonten dawuh ngene yo ngger tak kandhani Duryudana sambat kelawan jeneng ulun adreng banget lan cukeng atine kepengin gaya wahyu manik iman daya tlutuhku Malasari mesake banget mergo saben-saben gaya wahyu ora entuk gawe kalah karo Pandhawa ulun sedya minangkani lho aja ngget-geti kanca-kanca setan kowe mboten rene ulun sing bakal mbudidaya yen nganti mengko Pandhawa sing entuk gawe ulun sing bakal mateni Pandhawa ulun sing bakal nyernake lah menawi sampun pejarak nggih sampun ya ngaten mboten wonten pedamelan kula sing kandha sapa kowe najan setan kowe ya duwe kelangenan dhewe-dhewe nggih sing arep kowe setan senengane udut lintingan leres sing mburi setan kowe senengane dolanan gamelan inggih kula remen kalian siter nek ora ditabuh-tabuh sitere sebabe apa ulun ora mirengke suarane siter ha inggih ngantuk pripun mengko lakune Bathari Durga kita sing mata-mati kula nyuwun pangan mengko tak duruti kowe njaluk pangan mengko yen ana wong duwe gawe ewuh nekake sumbang rawa kok ora peparing prapatan protelon kayu gedhe watu gedhe kuwi digodha kuwi dadi pangane setan lan yen upami kok damel wilujengan utawi sesaji napa mboten musyrik tumrap agami kuwi ora musyrik kuwi wong sing cethek nalare sejatine ngene ya setan-setan wong sing gawe sesaji ana prapatan protelon kayu gedhe, watu sing gedhe, kuwi pamriye supaya yen ana setan padha liwat aja ganggu gawe karo wong sing duwe gawe. Dununge ana kono. Nggone memangan ya mung cukup ana kono. Mula yen nganti ana wong ewo kok ora gelem nganggo kembang menyan. Kuwi wajib digodha, wajib disurupi. Waduh. Mongko ketingalipun mriki menika sampun cemawe sesajenipun. Apa ngono setan? Inggih. Lho yen pancen bener mengkono coba diteliti. Kinten kula mboten awit mboten wonten tenangipun. Lah tingali tenangipun mboten wonten. Ana. Ning kok mboten wonten sebabe wis direncak karo peniti. Mung kari-pari somping petik penguripan didol karo peniti. Waduh. Peniti ngowani adol penguripan. Badhe kula cucuk bun-bunane. Lah ora usah dicucuk mengko mesti lara dhewe. Lara paru-paru. Duwe lara mengguk. Angger watuk cekreh metu ngetokke getih. Kaya disep daginge disep getihe. Mula najan urip ning padha karo cumplung kepanjingan nyawa. Mula sing dudu darbeke dudu wae wiyaga. Peniti aja ngrasani Aja ngrasani tenong kok sinden. Aja ngrasani tenong, kuwi tenong dadi pangane. Dadi pangane sing duwe. Wah inggih, istaken dawuh. Wis nganglango jagat nepis wiring golek pangan dhewe-dhewe ya ngger pola setan pola kajiban.
Cumangkangro sesumbar lindu bumi kancing bumi kancing Gumaludo guntur katuk melang-melang rasane ngatiku kaya ninggal bayana pinggir dalan. Adatku piye kang wis Kurawa mesti kalah Prabawa kelawan Pandhawa. Gayuh wahyu pusaka kalah karo Pandhawa. Mula kinodrat Pandhawa iku mungsuhe Kurawa. Rening Duryudana wis nyaguhi besok Titi Wanci yen mati sok maneh dadi wadyabala ana dandang mangure. Kang mangkono nate anabodi kaya ngapa ulun bakal minangkani ngger Duryudana ora perlu sumelang aja cilik ati ya ngger. Kanthi cara jeneng ulun bakal memba wujud. Ulun bakal memba wujud najan Pandhawa sing entuk gawe mengko bakal tak jlomprongake supaya tumekaning pati. Pandhawa mati ora entuk gawe, wayune bakal tak masrahke putuku Duryudana. Memba wujud dadi pepundhening para Pandhawa Begawan Abiyasa. Bakal nganglang jagat tak golekane guwa Karisanga. Begawan Song Maningrat sing wasani wahyu iki. Tak awat-awati yen pancen kok Pandhawa sing entuk gawe mengko bakal tak godha. Antasena
gerah urip aning jagat pegat risedeng kanton maltu mati sadurunging perang Bratayuda ndak sawang wayah dudu wayah mongko ning tengah alas kok kaya dene pepundhenku dhewe Simbah Begawan Abiyasa Simbah Abiyasa bektiku katur Hong mangarcana sekaring bawana langgeng putuku ngger Antasena wis ndak tampa pangestuku wae tampanana ya tak gegem dadi jimat Simbah Begawan Abiyasa kok nyolowadi banget Simbah Abiyasa wayah dudu wayah kok oncat saka pertapan Saptarga iki bakal tindak ngendi sing kudune takon ki malah pun eyang putuku Antasena lah kok malah tetegur ana tengah alas mongko kowe duweni kewajiban dadi satriyaning praja kowe bakal menyang ngendi Antasena nek wujude mono Simbah Abiyasa ning nek ukarane kok rada atos tembunge kok ora ngepenakke atiku wis mung kari diwangsuli yen kowe duweni tanggung jawab bali nyang kasatriyanmu iki wancine bengi kok tetegur ana tengah alas Antasena bali ini Mbah aku kuwi duweni tanggung jawab dadi satriyaning bangsa nom-nomanku duweni tanggung jawab rusak ing negara lan majuning praja gumantung karo sing nom nek sing nom wis diracuni nganggo wujud apa wae sing nom kok seneng padha mendem ngombe tuwak waragang ciu jenewer mensen double kiwi sing nom kok seneng adu jago main kertu sing nom kok seneng ngeslot besok anak putu arep dadi apa terus negara iki arep digawa menyang ngendi mula tanggung jawab Antasena kuwi ngelingke wong sing padha lali rening Simbah Begawan Abiyasa kuwi pendhita Paranpara kudune kondur lengganing pacrabaan Antasena aku kuwi eyangmu wis ngerti Mbah sing dawuh kuwi eyang tak dawuhi supaya bali kok kowe badal dawuh yen ngono karep wani karo ngendikane wong tuwa oh bener aku kok rada cubriya karo Simbah Abiyasa mongko Simbah Abiyasa selama surup ora tau nesu iki kok gampang murka ora gelem mundur ora gelem bali ning kasatriyan Antasena aja takon dak idoni mlonyo kuwandamu sawurunge Simbah Abiyasa mati wong edan junjung kok ora dibanting yen ora tak cokot ora rampung urusane bocah ndunggal warisan ditempeling ora digawe rasa bareng tak cokot dayane panas kaya mawa bathok ku agek wae njungkel tak kamprung Antasena bali nyang ndang kamu bali nyang kasatriyanmu Antasena
nembus aku. Ora nyorek ning nembus, ora luput saka pangiraku, iki wujude kaya simbah biasa. Ning kok nyolong pethek, kok nyolong wadi banget. Simbah biasa kok gampang nesu. Tur apa tumon simbah biasa kok ngantemi mongko karo nyokot. Ya. Wis cetha ketara trontong-trontonge iki ana wisa. Ana telik Mangindrajala kang bakal manjing ana negara Ngamarta. Aku tak ngimutke pepundhenku para Pandhawa supaya ngati-ati wae.